Niki pasukan batik panitia pripun niki monggo kok sik ngene iki. Mas Wagino. Lah jenenge urip padha aku ndanda. Jenengan sinten asmane sinten Pak Wagino? Kula ki Pak. Asmane sinten? Wagino. Asmane sinten Pak? Wagino. Wagino kuadrat berarti. Pak, asmane sinten Pak? Wagino. Bahagia aku sumpah. Sari Minul Gina Wibowo Indonesia ya dilover. Bye.